Apa nak buat? Thank you.
kepingkep nih. Lampu hancur. Nempel nang lesi ngene. Lampune hancur. Kocone nempel nang kanal. Ngeri lho, bro ya. Titisan brewok, speaker badak, pakai speaker Betavo. Oke lor, ini anak ngeyel brewok. Nah bro, audio sudah mulai dibunyikan. Operatornya Mas Ulu. Polnya bang, polno. Thank you.
aku tak nyambut iki aku iki lakon ning tengrendeng jebul kok ora lagi karo aku sak nyatane pancen kowe ngono.